Nek awake dhewe nuruti seneng ki gak enek enteke mare. Kadang tujuane awake dhewe urip iki lak seneng nggih, bahagia. Padahal amit sewu wong bahagia niku gak enek ujunge. Kebahagiaan hari iki niki kadang ora suwi wis ganti karo kesedihan. Jadi yen awake dhewe tujuane urip bahagia niku keliru. Wong donya niki terah panggonane ujian. Nyang donya niki sing paling abot ujiane niku ora kaya awake dhewe ngene iki, tapi para nabi, para wali niku sing luwih abot cobane. Alah nak cobane awake dhewe paling napa to Pak Ding? Bojo kadang-kadang rada sulaya, tapi kan ya ora nemen-nemen. Duit kadang rada entek, tapi ya ora nemen. Nek para waline Gusti Allah niku cobane luwih abot dibanding awake dhewe. Sapa wae kula panjenengan kok ngira enek sing luwih apik nyang awake dhewe niki ketimbang Gusti Allah. Niku berarti urung bener imane. Sapa wong nganggep enek musuh sing luwih angel dikalahne ketimbang nafsune awake dhewe, mongko urung ngerti sak benere sejatine awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho ilahi ta'ala wa bisyamati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min hadrati sayyidina Syu'aib an jamil anbiya wal mursalin wa li jamil malaikatil muqarrabin wa li jami'i sahabat wa tabi'in wa tabi'in bisami muddin wa li hadrati Syekh Syihabuddin Ibnu Hajar al-Asqalani wa li jami'il musannifil kutubi allati ta'lamna wa 'allamnaha wa ila hadrati jami'il mu'allimina wa li jami'il masayikhina al-ahya'i minhum al-ammat bil khusus Ramai Semanding, Ramai Lirpuyo, Ramai Mutusari, Mawahidarun wa usulihim wa furu'ihim wa liman tasabba ilaihim wa barakatihim thumma ila ruhi wa lijasati ibu bapak kita sedaya keluarga ingkang tasih wonten alam donya, sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah taala, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat aina ma kanu syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wancinipun halaman 28. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi dawuh ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14. Iku an ba'dil hukamai tetep saking setengah hukama. Ai atibail qulubi tegese piro-piro doktere ati, wahum utawi hukama iku al auliya'u piro-piro waline Gusti Allah. Doktere ati
Masya Allah. Tapi nggih tenan kanca-kanca ya. Nek awake dhewe ngregesi pilek, lara untu sak pinunggalane. Iku kan ya gak penak tenan. Ati nak lara ya ora penak tenan. Ati gampang nesu, gampang susah, gampang rupek. Ngono kan ya ora penak. Wayah nesu ya ora penak, watine sumpek ya ora penak. Lah mula awake dhewe nah apa meneh kaya iku bangsa males, ngujub, takabur. Kuwi nyang apotek ya ora enek Pakde, tuku obat males gak enek. Lah eneke nggih awake dhewe nyanggone para wali ngono iku. Kadang roh wajahe udar sumpeke awake dhewe. Kadang krungu dawuhe dadi padhang atine dhewe. Nah niku jenenge hukam. Muga-muga ade ketemu wong-wong ngono kuwi. Dawuhipun man sapane wong iku tawahama lamun nyono sapa man. Anallahu ing sak temene iku keduwe man walian ana wong kang nulungi. Aula kang luwih utama minallahi taala timbang saking Allah taala. Qolat mongko sithik banget, qolat mongko sithik apa makrifatuhu, makrifate man kawruhane man billahi ing Gusti Allah. Wal makna utawi maknane dawuh iku man sapa wonge zona lamun iku nyono sapa man ana lahu ing sak temene iku tetep keduwe man nasiron ana wong kang nulungi aqraba kang luwih parek minallahi ketimbang saking Allah. Wa aktsarolan kang luwih akeh apane nusrotan pitulungane minhu ketimbang saking Allah. Fa innahu mongko sak temene wong sing ngoten niku wau iku lam ya'rif ora ngerti sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala. Sapa wong awake dhewe kula panjenengan iki kok ngira enek sing luwih akeh nulungine nyang awake dhewe ketimbang saking Allah. Iku berarti ijik urung bener oleh iman nyang Gusti Allah. Waman utawi sapane wong iku tawahama nyono-nyono sapa man anna lahu ing sak temene iku tetep keduwe man aduan ana musuh ada kang luwih musuhi min nafsihi ketimbang hawa nepsune man qolat mongko sithik apa makrifatuhu makrifate man binafsihi kelawan awak dhewe man aiwa man tegese utawi sapane wonge zona lamun iku nyono sapa man anallahu ing sak temene iku tetep keduwe man aduan ana musuh aku kang luwih kuat min nafsihi ketimbang nafsu awak dhewe man al ammarati kang akeh ajak-ajake Allah wal lawamati lan kang akeh maidune fa innahu mongko sak temene man iku lam ya'rif durung ngerti sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Dawuh niki kirang langkung artine sapa wae kula panjenengan kok ngira enek sing luwih apik nyang awake dhewe niki ketimbang Gusti Allah. Niku berarti urung bener imane. Sapa wong nganggep enek musuh sing luwih angel dikalahne ketimbang nafsune awake dhewe mongko urung ngerti sak benere sejatine awake dhewe. Ora enek sing luwih apik nyang awake dhewe niku ngungkuli Gusti Allah mboten enten. Sak lawase-lawas mboten enten. Awake dhewe iku urung njaluk Gusti Allah wis paring. Awake dhewe ora njaluk dadi wong didadekne wong. Ora tau njaluk ambekan yo ben esuk yo iso ambekan. Awake dhewe
urung napa urung ngrentek niku urung sampai niku Gusti Allah wis paring. Iku apike kok njek ngoten. Cuman nggih niku ya. Nek awake dhewe nuruti seneng ki gak enek enteke mare. Kadang tujuane awake dhewe urip iki lak seneng nggih, bahagia. Padahal amit sewu wong bahagia niku gak enek ujunge. Kebahagiaan hari iki niki kadang ora suwi wis ganti karo kesedihan. Jadi yen awake dhewe tujuane urip bahagia niku keliru. Wong donya niki terah panggonane ujian. Kaya dene nyuwun sewu nggih. Nyang donya niki sing paling abot ujiane. Niku ora kaya awake dhewe ngene iki, tapi para nabi, para wali niku sing luwih abot cobane. Alah nak cobane awake dhewe paling napa to Pak nggih. Bojo kadang-kadang rada sulaya, tapi kan ya ora nemen-nemen. Duit kadang rada entek, tapi ora nemen. Nek para waline Gusti Allah niku cobane luwih abot dibanding awake dhewe. Awake dhewe mungkin nyawang ngene, Mbah Yai penak ya, duwe duit akeh, santrine akeh, apa-apa wis cemepak penak. Cobi tapi nek awake dhewe yang posisi niku. Akeh duit tapi cek panggah mempeng ibadahe. Akeh santrine ora ndadekne takabur sifate. Duwite, santrine, statuse iku ora nemplek nyang atine belas. Lah awake dhewe arah urung kiai, lagi guru TPA kadang wis itu. Ora dibasani wong wis cah kira sopan karo aku. Lagi kelasnya guru TPA wae kantele nyang ati ram-ram. Awake dhewe lagi duwe dhuwit 50.000 nebayo. Rasane nyang donya kaya urip dhewe itu. Mbah Yai duwite miliaran ning ora enek sing kandel nyang ati. Nyatane Mbah Yai yo santrine kebutuhane dicukupi. Engko enek santri sing nyang omah ora peneran dimodali. Sak teruse. Lah awake dhewe nyangone ponakane 10 rek sesasi ra ilang-ilang elingi. Cek eling ae. Nah dadi malah luwih abot ngoten niku. Dadi urung mesti nek awake dhewe iso duwe duit akeh, duwe pengikut akeh, iku sing mungguhe awake dhewe penak ngono kuwi lho. Nek awake dhewe nyanyi kira-kira malah kaboten. Nyatane bondo sithik ae nempleke nyang ati tenanan. Dimulyakne wong nempleke nyang ati tenanan. Sak teruse. Lah mula sing nyang urip niki sing paling akeh lan abot ujiane niku sinten? Para nabi, para wali. Nyun sewu ya. Termasuk wong omah-omah kan Panji sing lagi rabi. Wong omah-omah yang gitane tujuane bahagia, kleru nak tujuane bahagia. Lah wong omah-omah niku malah nak nyang Quran niku bondo, anak, bojo niku kan fitnah. Fitnah niku ya ujian niku salah satu makna dari fitnah niku. Nyuwun sewu ya, Kanjeng Nabi niku sing musuhi sinten? Palik-palike malah. Abu Jahal, Abu Lahab. Nabi Nuh niku malah bojone, anake ora manut. Nabi Ibrahim sinten? Bapake. Sayyidah Aisyah malah bojone sing jenenge Raja Firaun. Jadi wong urip iki mbuh urut wis rabi apa urung wis duwe anak apa urung ujian niku terus enek. Terus enek. Teraten mriki panggonane kangelan. Jadi nak dunya niku darul amal,
wal qabru wal akhiratu darul jaza. Donya niki panggonane kangelan, akhirat iku panggonane ganjaran. Lah kadang wong mukmin, wong iman digawe angel iku ben ra kerasan yang donya kene. Ben terus arep-arep akhirat. Lah kadang awake dhewe kleru. Lah wong nyang donya kok golek gak enek yang donya penak niku. Gak enek yang donya penak. Wong sugih niku Masya Allah. Arep menenge kadang kangelan. Ya, jadi nak nyang kene aja arep-arep sugih. Lah, musuh iku terusane dawuh, musuh sing paling abot niku ora wong liya. Musuh sing paling abot iku ora wong liya. Tapi cara iki bunderan obat nyamuk kae. Bunder saya bunderane saya ciut. Sangka sekup sing paling cilik niku awake dhewe iki lho asline malah musuh terbesar awake dhewe. Nafsune awake dhewe. Niku musuh sing paling terbesar sangka awake dhewe. Aku kelingan niku arep rabi niku diomongi Pak kula niku anu le nak sok nak we nikah yo. Nah, pas kula niku wis kurang pirang wulan ngono arep rabi niku didhawuhi nuturi wong liya wi angel. Tapi isih angel nuturi keluargane awake dhewe. Nuturi keluargane dhewe iku angel, tapi luwih angel meneh nuturi awake dhewe. Kalau wayah HP nikah niku diwelingi ngoten kalih bapak kula. Niku nak gawe logika terbalik. Nek pengen nuturi keluargane napa digatek kudu iso nuturi awake dhewe dhisik. Engko nek awake dhewe iso nuturi awake dhewe, iso ngalahne awake dhewe, suwe-suwe keluargane ya manut. Wong kiwa tengene ya melu gelem niru. Tapi nak awake dhewe ora duwe greget, ora duwe tekad ngapiki awake dhewe. Wong sing paling musuhi pertama ya ora sapa-sapa. Siji pertama ya keluargane awake dhewe. Engko lagi wong liya rada adoh. Lah mula nak pengen ngalahke wong liya, rasa kakean jurus, rasa kakean apa golek kangelan golek macem-macem. Dikalahne awake dhewe dhisik. Mengke suwe-suwe wong liya khususe keluargane awake dhewe niku mengke nggih derek ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi dawuh al-khamisata asyarata kang kaping 15 iku an Abi Bakri Siddiqi saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala zahara muncul apa al-fasadu kerusakan fil barri ing dalem daratan wal bahri lan segara. Qala dawuh sapa Sayyidina Abu Bakar ai Abu Bakrin tegese sahabat Abu Bakar fi tafsiri dzalika ing dalem tafsire mengkono qauluhu ta'ala al-barru utawi daratan zaharul fasadu fil barri wal bahr. Al-barri daratan nak nyang kono di tafsiri karo Sayyidina Abu Bakar huwa utawi daratan utawi al-barru iku al-lisanu lisan wal bahru utawi segara huwa ya bahru iku al-qalbu ati. Fa idza fasada mongko tatkalane rusak apa al-lisanu lisan bisabbi kelawan misui masalan ing dalem upamane bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa an-nufusu pira-pira awa-awaan
ayil ashkhasu tegese menungso mimbani Adam saking anak turune Adam. Wa idza fasada mongko lantat kalane rusak apa alqalbu ati birriya kelawan riya masalan ing dalem upamane bakat mongko nangis alaihi ing ngatasi ati sapa al malaikatu malaikat qila den dawuhake al hikmatu utawi hikmahe fi annal lisana ing dalem sak temene lisan iku wahidun siji tanbihun tur iku ngemutake lil abdi marang kawula fi annahu ing dalem sak temene abdu iku layam bagi ora sayukjo apa ayatakallama yen to guneman sapa abdu illa fi ma ing dalem barang yuhimmuhu kang gatekake utawa kang mentingake apa ma ing abdu wa fi khairin lan ing dalem kebagusan wa qila lan den dawuhake li anna lisana krana sak temene lisan iku azzakira kang zikir bikuli lugatin kelawan saben-saben bahasa kana iku ana apa zikruhu zikire lisan lil madhkuri iku krana perkara kang zikir kang dizikiri al wahidu kang siji wa huwa utawi madhkur iku Allahu taala Gusti Allah taala wa kadzalika lan iku kaya mengkono lisan al qalbu utawi ati bi khilafi nahwil aini kelawan bedani upamane mripat wal udhuni lan kuping fa innahu mongko sak temene nahwul ain wal udhun iku ya ta'addadu wa wilangan apa nahwil aini wal udhun ila tendawuhake li annal hajata krana sak temene hajat ila sam'i maring ngrungokake wal basori lan ningali iku aksaru luwe akeh minal hajati ketimbang butuh ilal kalami marang guneman. Jadi zuharul fasadu fil bari wal bahr nak cara Sayyidina Abu Bakar iku rusake segara daratan iku nak cara Sayyidina Abu Bakar segara iku diibaratne ati daratan iku diibaratne lisan. Dengan sing ten wingking niki wau utawi mergo lisan karo ati iki padha-padha duwe fungsi sing meh mirip. Rupane apa? Alat berkomunikasi. Kanthi lisan awake dhewe iso nyebut macem-maceme bahasa, iso muni macem-macem. Ati yo ngono. Nah, niki kanca-kanca nggih. Niki kula ngemotaken. Awake dhewe iku nak maksiat, kok maksiat yang panggonan sing dimulyakne, iku dosane tambah saya gede. Misale masjid iku kan dimulyakne nggih. Kok awake dhewe maksiat, iku dosane malah luwih gede. Lah, termasuk nak cara yang kula kemutan niku yang Sulam Taufik. Nyang kono didhawuhke maksiate ati iku luwih akeh dosane ketimbang maksiate gauta zahir lesan mripat sak terus. Mergo nyang po ati iki sok bakale sing bakal dipirsani Gusti Allah. Nak nyang hadis niko Gusti Allah ora mirsani nyang suwarikum rupamu piye ajsamikum modelmu piye ora didelok pakaian ora didelok tapi sing dipirsani Gusti Allah niku atine awake dhewe. Mula didhawuhke ati mergo dadi sing disawang Gusti Allah sing dipirsani Gusti Allah mula maksiate ati nak cara kitab Sulam Taufik iku luwih akeh dosane dibanding maksiate zahir. Lah maksiate ati piye? Ya kaya bangsane nyuwun sewu iri.
terus ngujub banggane awake dhewe, rumangsa luwih apik dibanding wong liya, niku maksiate ati awake dhewe. Lah mula awake dhewe kanca-kanca sak saged-sagede kita perangi kaya makalah sing pertama wau. Gak enek musuh sing luwih abot awake dhewe kalahne kecuali nafsune dhewe. Asline awake dhewe dadi apa wae iso. Sing ngendon-ngendoni ya nafsune awake dhewe iku. Ape tangi bar subuh kan enake turu neh nggih. Ape tangi nak wis kulino ya Allah. Ora sinten-sinten kula iki lho sik bangkongan. Masalah. Padahal nak awake dhewe gelem ngalahke nafsune awake dhewe dadi pengen dadi apa ae niku mesti saged. Sing penting niku dikalahne atine awake dhewe lan termasuk niku dosane ati niku didhawuhke luwih akeh dosane timbang dosane gauta zahir. Mugi-mugi awake dhewe atine diparingi padhang, ya diparingi padhang, bahagia dunyane, bahagia akhirate, Allahumma amin. Mugi-mugi napa sing kita sareng-sareng saestu dipun sarengi ridhonipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang manfaat barokah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada 'alal habibika khairil بكلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلوا على النبي محمد. Alhamdulillahirabbil alamin.